Truk. Iki dewa apa? Ah iya. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane Nyatet neng kayangan. mula kok ngendi-endi ballpoint. Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yamadipati. Kewajibane Njabut nyawa. edan. Aku dadi aku entong musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ya ana ora sanggup catut. Nah. Arep tak nggo apa Nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge jabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Lah iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carek bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nulung garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama, Brahma. hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngece lho. Wah, jabut nyawa. Jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jemepalange kareping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa nala garing. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora asah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada nglumputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem.
Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa Sing tawedeni apamu? ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Tru. Iya, iya. Kene merganing patimu maju. Kula ladeni Bathara Penyarian. Edian. Mati wis ora. Iya. Udus Arnendi. Ayo, maju. Ora kenang e, dodo medun. Oh iya, Ding. Edian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Rawan. Oh. Wedan. Kang. Ngapa kowe muda kowe? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Dunjuke sik, dunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku.
Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane ngene ku, Truk. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, ladara, kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedian. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya kowe cenone ora ngono ndadewane aja ora sangepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang bapak wae. Ah, mlayu nek kene. Ya.